piyayi ku yang becek, piyayi ku yang napek, piyayi ku yang ngeluk sugih lelabuan, ku mesti ditresnani karo pengirani, carani tresnani pengiran marang titai, sing sekti mondro gunolan becek tumindae, mesti enggal ditimbali supaya sibok nongarsani, mergo Gusti wis kangen karo Raden Werkudara. Ngono kejaba saka kuwi panjenengane sedo yuswane 48 kuwi uga kena kanggo ngaji, kuwi uga bisa dadi pralampita 48 angkane 4 karo 8 papat tegese kiblat papat ewadene 8 ki pirangane angka sing ora pedhot mubeng ora ana pedhote kuwi mbok menawa sasmitane alam ya mergo kebecikane Sang Sena gedene labuhane Sang Sena mula tinulis dadi mutiara kencana bakal langgeng nganti jaman apa wae ditresnani karo wong sak kiblat papat ngerti ora kok. Bagus Arya Sena, Arya kuwi tegese satriya linuwih, Sena kuwi tegese kepentinganing prajurit kudangane mbahmu Suraya iki ngudang karo kowe gadang karo kowe men bisa dadi gading tanpa beda kaya Raden Arya Sena. Kapercayane wong Jawa kuwi asma Kinarya Japa, jeneng ki padha karo donga. Kowe ndak wenehi jeneng Arya Sena men nyuntul lekase Raden Werkudara. Ane apa kowe upamane tak wenehi jeneng Gura Swara yen rembukan angel. Satrio sing prawiro, satrio sing digdaya, perang ora nate kalah, kalah kalahe jare yen mati. Ning kenapa ripalungguhan iki mung kari sejarah? Manut dongengmu, Sang Sena ripalungguhan iki wis sedo ndungkap 1000 dina, wong ampuh kok iso mati iki piye to, Mbak? Jenenge siji pesti loro jodho telu wahyu 4 derajat 5 donya kuwi dudu panguasane menungsa nanging kabeh kapurba dening Gusti ingkang Maha Luwih. Malah kanthi lakon iki kuwi bisa sinau, kuwi bisa ngaji. Iki mujudake piwulang sing larang regane. Piyayi kuwi yang becek, piyayi kuwi yang apik. Piyayi iki sing ngeluk sugih lelabuhan kuwi mesti ditresnani karo pangerane, carane tresnani pangeran marang titahe sing sekti mandra guna lan becik tumindake mesti enggal ditimbali supaya sibok nang ngarsane mergo Gusti wis kangen karo Raden Werkudara. Ngono kejaba saka kuwi panjenengane sedo yuswane 48 kuwi uga kena kanggo ngaji, kuwi uga bisa dadi pralampita 48 angkane 4 karo 8 papat tegese kiblat papat ewadene 8 ki pirangane angka sing ora pedhot mubeng ora ana pedhote kuwi mbok menawa sasmitane alam ya mergo kebecikane Sang Sena gedene labuhane Sang Sena mula tinulis dadi mutiara kencana bakal langgeng nganti jaman apa wae ditresnani karo wong sak kiblat papat ngerti ora kok. Mudeng Arya.
ing Raden Werkudara iki perangane Pandhawa. Pandhawa iki jaremu mbiyen cacahe ana 5. Ripak lungguhan iki aku critanono, aku dongeng ana. Pandhawa 5 kuwi sapa wae? Lan Raden Werkudara kok iso ampuhe kaya ngono kuwi janjane anake sapa kowe dongeng? Enten ana kene men gamblang men wijang tak jukuke gambare Pandhawa liyane karo ibune Raden Werkudara. Enten ana kene.